Narpati duwe Nareswara Kresna kangkunging tresnanira marang Sandya Anantinau bisa panggenanipun mila tansah duka jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngkara Hyang Suksma mangadi luwih muga ngayomana sagung para tasih mewah kayuwanan ingsun kadangipun Kakang Yayi sira paran padha kanthi karaharjan prapanirana praja Mandura iki Yayi kawula nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu awit kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu suwan kula nun inggih kanthi raharja mboten langkung rayi para ngaturaken sumangga ing pangabekti kula mawan tuan tumugi kunjuka sandhaping pepada paduka Kanjeng Koko Prabu kawula nuwun yo Narayana pangabekti nira tampa ndadekake Karna tiyasingipun Kakang puja pangestunipun Kakang tumuli tampanana Narayana Prabu paring pangestu paduka kula tampi tangan kekalih kula pundhing mestaka saengga dijimat paripih
Narayana ya. Yayi Bratasena nirana Praja Mandura sira paran kanthi karaharjan Dimas Bratasena. Baladewa kakangku ya. Karaharja tekaku ora liwat. Basaku wae tampanana Baladewa kakangku. Ya, Bratasena. Tak tampa kanthi sukarna tiyasing pun kakang. Udyastuning pun kakang tumuli tampanana Bratasena. Paring pangestune jrabang kakangku tak tampani tanganku tengen tak gegem dadi Jayaji kawijayan. Bratasena iya. Tiyaki padha becik praptanira Yayi. Tiyaki. Kawula awis saking berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu Raja pisuwan kula. Pakabekti kula mugi katur Kanjeng Koko Prabu. Ya. Pakabekti nira tak tampa. Udawa wonten timbalan ing ngadhawuh Sindur. Kono penakna lungguhmu Udawa. Nggih Sindur. Ya kowe karasan tegese wis tya bekti. Nggonmu ngawula kelawan kadangku Yayi Narayana. Nyatane rina pantaraning wengi sing tansah digandeng kireng kowe. Aku kegandengan kunca karo Sinarayana. Sing caket rak kowe to Udawa. Inggih Kanjeng Sinurya. Aku ya banget nedha nrima karo kowe Udawa dene kowe bisa nyrateni lawan kadangku Sinarayana. Nggih, berkah pangestu paduka Kanjeng Sinuwun. Ya. Narayana, nuwun kula wonten timbalan ing ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Bruhanira Yayi. Jroning pasiwarekan agung iki marmane Siadi tak timbali. Saka kasatriyan Widara Kandhang. Tak jaluk Siadi tumekana Praja Mandura iki ana bab-bab wigati sing nedya dak dawuhake kelawan Siadi. Nggih Koko Prabu menawi tetulung katen. Tumten paduka paring dawuh ingkang rayi namung nglungaken jonggone ningaken karna Koko Prabu. Lirsat padeng sun kang tumiling. Mangulati puspita kang medem endah ing warni mitring paman non sekar warsi menyoting tias boyota jatuh kromo ing Narayana, pun kula wonten timbalan ing ngadhani Koko Prabu. Mengkene Yayi. Wanti-wanti timbalaning pun Kakang marang Siadi yektine. Durung matur suwe iki pun Kakang antuk nawala saka negara Kumbina. Ingkang den tapak asmani panjenengane Kanjeng Paman Prabu Rukma. Ya Paman Prabu Harya Prabu. Sing surasaning punang nawala panjenengane Kanjeng Paman Prabu Rukma banget ribet penggalihe
putra Kumbina kadang Sira Rukmini iki linamar ana prayagung loro cacahe. Siji Pandhita Sukalima Begawan Durna kang angka loro Ratu Dwarawati ya Ratu Dwara kawestri Prabu Yudha Kalakresna kuwi wujuding raseksa tur gegirisi sekti mandraguna. Bebasan jagat iki wis kinelun ngundangake marang kasektene Prabu Yudha Kalakresna mau. Lah panjenengane Kanjeng Paman Prabu Rukma mundhut senjata pitulung kelawan pun kakang ngenteng-entengi jejibahan sesanggane Kanjeng Paman Prabu Rukma galangi kelawan kamurkaning Narendra Dwarawati Prabu Yudha Kalakresna mau. Mula kang iku Narayana rene si Adiwi kadangku kang dak tresnani lan sira iku darbe kasekten luweh tak jaluk Narayana dina iki sira lumawata marang negara Kumbina biyantunen bot repoting negara Kumbina ngelingi Kumbina kuwi ya trah Mandura. Piye Narayana? Lho niki. Mangke rumiyin Koko Prabu keparing kula semana matur. Ya. Ingkang kadhawuhan nyengkuyung bot repoting negari Kumbina menika sinten? Ya pun Kakang. Nawala menika tumuju marang pun Kakang. Lah nggih. Menawi tetila mekaten menika ingkang nggadahi jejibahan menika ora paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho iya, pancen pun Kakang. Nek kowe kira adikku. Kowe iki kadangku Baladewa iki menang merintah lawan Narayana. Lho mangke rumiyin Koko Prabu mangke rumiyin. Perkawis kadang menika kadang namung jejibahan menika piyambak-piyambak. Lha dipun ngaten. Tegesipun nawala ingkang tumuju dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura menika yektinipun Paman Prabu Rukma menika mitados kaliyan Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa mboten Narayana. Lah menawi to ingkang kadhawuhan menika kula duh Koko Prabu sampun malih kok sakit pejah nedya kula rungkepi nanging bab lelampahan menika kedah pilah saged milih pundi ingkang prayogi dipun lampahi. Kok dhisik to. Kowe iki tak undang saka Widara Kandhang takon tekanane negara Mandura kok tak perintah ngayahi dharma. Ora takon mulang karo sedulur tuwa. Kula mboten mucal Koko Prabu. Kula mboten mucal. Nanging kula matur menapa wontenipun. Kowe ora eling. Kowe ora eling sapa sing mburimu? Kuwi Bratasena. Bratasena ya padha karo pun Kakang antuk timbalane Paman Prabu Rukma lumantar Kanjeng Bibi Kunti. Bibi Kunti iki sapa? Ku ya trah Mandura. Bratasena ku ya wong Mandura. Kula sampun ngertos Koko Prabu. Lah iya, kowe ora ya ngerti to? Inggih ngertos. Menawi Kanjeng Bratasena menika cetha, menawi kadhawuhan Kanjeng Paman Prabu Rukma. Lah menawi Mandura menika ingkang dipun pundhuti senjata pitulung rak paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sanes kula. Mangke menawi kula lanyo-lanyo tumindak menawi wonten lepatipun boten kula kula ingkang dados parang tutuman Koko Prabu. Sang Baladewa Narpati duwe nareswara tresna kalangkung ing tresnanira. Sang Hyang Banon Sinawi kadang istri satunggil kapisah panggenanipun mila tansah nduta wau Sri Narendra kalih Narayana wonten dawuh Koko Prabu yen ngono kowe wis tegel tega kawan kula wargamu trah Mandura
seneng atimu. Yen wong Mandura kuwi disepelekake kawan Ratu Sabrang. Yen pancen kowe ora gelem temandang jiwa kasatriyanmu mbok doko ngendi? Wong nyatane kowe kuwi duweni pusaka ampuh. Baladewa merintah karo sedulurna kuwi dasar kowe iki kadang kuna. Kaping pindhone Baladewa merintah Narayana kuwi ora ngawur-ngawu gawar. Ning Narayana kuwi duweni kasekten duwe pusaka sing ampuh. Lah menawi namung trima ngaten kemawon Koko Prabu nggih kirang menapa? Ora cobi. Kirangipun menapa paduka Kanjeng Koko Prabu? Pokoke nyatanipun Koko Prabu menika sampun nampi dawuhipun Kanjeng Paman Prabu Rukma ing Kundina. Koko Prabu inggih gadhahi kasekten ingkang rinangkung, tur paduka inggih gadhahi pusaka ingkang ampuh. Lah kirang menapa? Cukup. Blis lanat. Narayana. Arep dikaya ngapa? Widara Kandhang kuwi ya wilayah negara Mandura. Kejaba aku iki kakangmu, aku iki ya ratumu. Menang merintah karo sapa wae najan kowe iki adikku. Nanging Narayana, tak waspadakake. Kowe iki kakeyan nggonmu blayangan, kakeyan tukmu meguru. Kakeyan ngelmu ora tumindak apa-apa. Ora urung kedadiane ya kaya ucapmu kuwi. Kaya pinter-pinter jero langit. Kowe mejang karo wong gerah, kowe mejang karo wong tuwa. Kowe seneng yen kakangmu nesu. Kowe seneng atimu yen kakangmu nesu ngono apa piye? Lah nggih. Perkawis Koko Prabu duka nggih monggo, mboten nggih sampun. Wong nesu rak perkara atine dhewe. Kok dadak dipamerke karo wong liya. Narayana pancen ora gelem melu cawe-cawe bot repot teng negara Mandura. Yen kowe ora gelem melu mbiyantu kulawarga Mandura, apa pancen wis buta mripatmu? Paman Harya Prabu kuwi sapa? Kuwi kadange Kanjeng Rama Prabu Suwardi Prabu Basudewa kang angka 3. Ya ngono apa ora? Kowe kok dadi kebangetan temen tukmu ora gelem ngakoni yen to pancen kowe kuwi duwe kadang, kowe iki duwe sedulur. Kepara kowe negakake yen pancen kowe tega kelawan keluargamu Mandura, peda apa dadi sedulur kowe? Peda apa jare aku iki duwe sedulur Narayana ki wong pinter. Jebul pintermu mbok mulang karo wong gerang, bodhoke karo kakangmu. Yen pancen kowe ndogo dawuh ratu, aku menang perintah midana karo kowe. Minggat. Minggat. Aja nganti kowe ngambah negara Mandura. Aja nganti kowe ngambah negara Mandura. Seksene bumi langit Koko Prabu. Selaminipun kula mboten badhe sowan dhateng negari Mandura. Jagat Pangestumpara. Eling-eling menungsa ora kena digawe becik. Kaya ngono kuwi entuk-entukane. Kakian meguru, kakian ngelmu ora tau tumindak. Udawa. Wonten timbalan ki ngadawu. Maju kene. Oh nggih, atur nuwun. Saweran. Wonten timbalan ki ngadawu. Penemumu piye? Arep digaya apa Narayana kuwi momongamu rina wengi gandeng renteng karo kowe. Dawa. Coba. Yen ucape Narayana kaya ngono kuwi terus kepiye? Lah nggih mboten napa-napa. Lho. Mboten napa-napa piye? Lah iki atek-atekipun ingkang ngrayi kados ngaten menika. Menapa paduka Kanjeng Sinuwun menika mboten ngertos menapa kaget raos sing penggalih Narayana kuwi ya kaya ngono kuwi. Kenging menapa pendam menika Kang Masipun sedulure tuwa. Wong ngandani karo Narayana ngandani sedulur lanang siji wae kok kangelan. Ngandani wong siji kangelan apa meneng ngandani wong akeh. Cukup. Iki ya ngono. Udawa wonten dawuh. Getek antuk pidah jempol karo si Narayana. Yen pancen mengkono paedah apa?
Kowe suta karo aku. Kowe nyembah nyekes-nyekes. Ayo minggat. Minggat. Minggat.